sing wingi yo wingi kudu wong liya ning buri wis nguwake ati ngapurane sayang ora tak baleni warani atimu sing suci
rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo maju duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku
beri apa Ken? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kakak, janji kakak, janji kakak. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kakak, janji kakak, janji kakak. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Aku wis hafal tembok sakinah lho. Ya, ana temu pramuka apa lho Ran? Ora. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ono kaya ra ono ngendi kasih sayangi sing kaya cahyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewean ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa panane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat galungane mergo ra disangga wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Iki Ken, Halo, kowe tembok sakinah apal to? kapan? Lah lemu ngecane kuwi kapan? Kapan? Dipikir sih, egone wong tua abot. Oh iya. Apa meneh lagu iki? Ayo, kaya lagu iki lho. Kayak kisahku. Alah, meneh kabeh kisahku kabeh. Sabar ya, Nak. Yen pancen kudu pisah, aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewean.
Matur suwun wis ngancani aku selama iki wis isa saling nguat-nguati kudu wong liya sing rasana hubungan iki berlanjut tatak lakune ning jaba banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah
Lek aku dadi pengendang wae. Koyo
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Simbok aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, irunge rada sempok, setengah tua, iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Aku pancen wong randuwe, jare simbok aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, irunge rada sempok, setengah tua, iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan